Kamu mau nggak jadi pacar aku? Serius ini. Emang gajimu berapa? 20 juta. Buktinya? Oke, nanti aku buktikan. Sekarang aku mau nanya sama kau. Kau itu masih perawan apa enggak? Masih lah. Buktinya? Mbak, nyapa to wong wedok iki wis duwe bojo dadak ngaku rondo iki lho. Lah akeh rondo orang aku piye to? Oh alah rondo tenan to tibake. Tak kira ngaku-ngaku tok. Lah kok bukan ngaku dudo ya ora percaya. Ya ora percaya wong wedok dudo iki lho. Didelok sekilas lho wis ketok. Dodone mesti metutuk. Bukan blorot ketoke bukan nyepil kan nek pedange wing kok kecewa. Lah iya nek wong lanang kuwi duwe jam gandul, nek wedok jam templek. Apa mbok kon ngaku anak balita, heh? Ya kuwi malah lucu neh, mosok balita jembuten. Dek mik mama ngono kae dah gelem weh. Kudune kene to sing mik. Ma, Dalem sayang, enten apa to ya? dekno kopi ngono lho. Bentar to, liatin mama masih ndondomi kotang iki lho. Bekase mbok lori mambengi lho delon jepat kabeh koyo ngene iki lho. Mbok tuku sing anyar ngono. Tumbas lagi, oh ya eman-eman duite to ya, kena mbungke ngopi, kena mbungke tumbas rokok, kena mbungke mancing ya ta? Awakmu kok pengertian ngono, Mah. Dadakno. Kok sing kena dinggo ya iki? Selama masih bisa didondom seperti ini ya masih bisa dipakai to sayang. Duh, Dlan. Malah kayak kembangan, malah nyoni banget iki lho, Dlan. Ya apik no. Sama tumbang di toko sing ngene iki no gak ada. Ini limited edition. Ora enak kotang dredet tak. Sama mau kemana itu? Mancing. Mancing lagi. Ya wis nang berangkat. Ya. Nyapa? Gasnya habis. Ora enak duit lho, Mah. Gak ada uang. Terus gimana? Utang sih kono lho ning warung. Ya suka tak utang buat Dermi ya. Terus tak janji kapan? Minggu ngarep. Terus tak budal mancing ya. Hati-hati ya sayang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kon gak gelem ambek aku fotomu tak gonang dukun. Ngene, ibarat wong liya iku mencintai dalam diam. Lek aku wis ugal-ugalan ngebut monteng mubeng mbuh. Udan bledek angin pentil muter aku gak wedi tak trabas tapi lek gremes engko sik soalnya gareng ngelu. Ngene aku gak elek-elek nemen iso mbok sogo-sogono nang kanca-kancamu. Iki lho pacarku. Mbok jak mangan nang pinggir dalan sikirku metangkring. Mbok jak mangan nang hotel ya aku gak ngisi-ngisini. Mbok tumpakno Bitro 2003 sing joke wis watos ambeyenku tak empet-empet gawe kon. Mbok tumpakno mobil aku gak gawe story WA jalan-jalan ambek ayang numpak setir bunder gak. Mbok kabari sedina pisan tak enteni, mendelik motoku ngenteni notifmu. Pengen slip call tak belan-belani gak turu sampai jam 4 isuk. Mas yo menene jam 7 aku kerja. Wis pokoke opo ae, aku pengen ambek kon tetek, wis muwentok iki pengen ambek kon iku kontok. Gak ono sing lihat. Cewek kalau udah kena ngambek kayak sendal jepit. Kok kayak sendal jepit, Bang? Iya, bentar-bentar ngajak putus. Cowok juga kalau udah kena manja kayak anak TK. Kok kayak anak TK? Iya, bentar-bentar ngajak main. Mas, aku kasih Mas 5 pilihan. Oke men lho. Opo ae wi? Yang pertama, Mas nikah sama aku. Yang kedua, aku nikah sama Mas. Yang ketiga, kita nikah aja. Yang keempat, Mas jadi suami aku. Yang kelima, aku jadi istrinya Mas. Jadi Mas mau pilih yang mana? Piye arep milih wong padha ae lho. Ayo cepet pilih. Kudu milih. Iya. Maunya yang mana? Kuwi jenenge ora kon milih, tapi mengso kon gelem. Ini parah nih. No. Wis ngerti ora iso dimiliki. Panggah hae mbok uber. Aku kan tulus. Emang wong tulus sih rata-rata pekok. Kaya awakmu kuwi. Darane pekok kok yo ben.
Sereti bojone wong juga malah dioper ae. Aku lho ngenteni waktu sing pas bojone ra nang omah. Domu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakean cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine sepiro cilike kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Di sawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batene jedek rata matane. Lah tanah di sawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora duwe ndok. Cilik iso gawe weteng blending rumangsamu. Bocah ora toto moro-moro ngomong ngono. Oh, Lah iya apa ora? Sakit apa? Saya suka sakit kepala, Dok. Ya sudah, kalau memang suka, lanjutkan aja. Bang, bandara apa yang paling disukai kaum laki-laki? Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali. Salah. Bandara apa dong? Bandara Juanda. Apalagi Juandanya Juanda kembang. Bang, bandara apa yang paling disukai kaum laki-laki? Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali. Salah. Bandara apa dong? Bandara Juanda. Apalagi Juandanya Juanda kembang. Adek, Apa bang? abang mau ngomong sesuatu sama adek. Mau ngomong apa bang? Sebenarnya, abang mau jujur. Ya jujur aja ngomong. Apa? Abang cinta sama adek. Sebesar apa sih cinta abang? Cinta abang itu sebesar tsunami. Terlihat kok di mata abang. Ah, masa sih, Dek? Iya, banyak menelan korban. Sebutkan salah satu hewan yang hidup di air. Putri duyung. Terus ikan tuh ngapain di air? Betapa? Putri duyung tuh adanya di film. Ya ikan lah. Soal kedua, fungsi lain dari lilin selain dipakai untuk acara ulang tahun, lilin juga berfungsi untuk Ngepet. kok ngepet? Untuk penerang.